aku ngger kabeh wae. Kula Ibu. Wah. Kondi babu napa? Kula wonten dawuh pandika Ibu. Ya wis sawetara anggonmu Suwita. Ana pakuron saka 5. Saknyatane aku ya mung kepengin meling marang sak sira kabeh. Rehning iki bakal diadani pendadarane putra siswa saka 5. Kepinteran kuwi asale saka ngulir budi lan pamikir. Golek akal partikel temase abot dadi enteng sing adoh dadi cedhak. Banjur kasekten sing angka 2. Kasekten kuwi asale saka tapa brata ingkang tumanjane ya kanggo ngenteng-entengi jejibahane urip. Kula tindakno kabeh dawuhe Gurumu Resi Durna ya ngger. Inggih. Ngastuaken dawuh. Lan kula nyuwun tambahing pangestu Ibu. Wah, babu pundi? Yo, estoke dawuh aku njaluk pangestumu. Inggih. Ngastuaken dawuh Ibu, kula pundi paduka Ibu.
Lumundur sang rakyana patih nanging Prawadya sawega pasur tambur miang suling pepandhen daludak miwa bandira kakandha mawarna warna pindha jala diana sri kawuryan Wah, Paman Haryo niki pripun Paman? Niki pendadaran siswa saka 5 sampun ajeng diwiwiti nanging kula nyamaraken dhateng sagotane adi-adi kula para Kurawa awit salaminipun pamulangan Kurawa mboten sami tegen mugen nampi piwucale guru. Wah, hewan, leres niku. Niki pendadaran siswa saka 5 sampun ajeng diwiwiti. Kamangka kula niku mboten ate gladen, Man. Ora tau sinau, Man. Terus mengke nek biji kula elek terus ora lulus. Lah iku, Man. Wah, kacau, Man, kacau. Dursasana kuwi meneng dhisik ya, Ngger. Angger Kurupati. Niki mangke ingkang wigatos Kurawa sagete lulus pendadaran to, Ngger. Nggih. Niku ancas kula. Kurawa ampun ngantos kewirangan nggih. Kula pun tanggap kok, Ngger. Kakang Durna niku madeg paguron saka 5 niku mapan wonten ing negari Ngastina. Tegesipun nika wengi Kurawa pun ampun kuatos to, Ngger. Samenika Kurawa sami budal teng pertapan saka 5, mangke kula tak ndhisiki laku. Kula tak nemoni Kakang Durna. Kartomarma, lho wonten dawuh, Man. Budalna para Kurawa ning pertapan saka 5 ya, Ngger. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng bidalipun benjang punapa ketang colok lintang sambung ngober budal dina iki ya, Ngger Kartomarma. Nggih, ngestakaken dawuh, Man. Saweka siyaga budalan pasar tambur yang gandeng samya imbalan arompetmu nyamungkong sesautan mereka prajurit saweka budalan.
abah. Sabrak bergerak sabrak ayo angkat senjata. Maju prajurit ayo pasti menang. Đêm ra giờ chi giờ?
ya tau digo iki. Bocah itu apa ya? Wah, jan kalbune legen nek iki tenan. Iya. Harya Sengkuni ingkang rawuh. Inggih Kakang Durna. Kula ingkang sumangga sowan nyuwun pangapunten yen ganggu kamardikane Kakang Penemban. Nggih, mboten dados menapa Tepati? Wonten napa Tepati? Kakang Durna, napa siyos ngadani pendadaran Sukalima? Nggih, lah siyos. Pripun kersane Adi? Harya. Lah yen siyos kula mung ajeng nyuwun keterangan. Rahning cethane Kakang Durna niku urip mulya mubra-mubru mapan ing negari Ngastina. Nadyan kados pundi sampean sampun sami nekseni yen to Kakang Durna niku wonge Kurawa. Nggih napa mboten? Mula tak suwun mulunging penggalihe Kakang Penemban pripun carane supados anak-anak kula sata Kurawa lulus pendadaran. Kakang boten sah panjenengan damel unggul tinimbang Pandhawa. Ya unggul jirite, ya unggul bijine. Cethane ngaten mawon. Bakal saya pinardawa kamulyanipun Kakang Durna wonten negari Ngastina. Pun niku Kakang, mang penggalih Kang. Godhong manyor-manyor prit. Gantil butute kisa. Adi Harya. Njur kula niki manganggep guru sing kados pundi hara. Ayo, sakniki oleh-olehe digawa mantuk. Rokoke iki, gula teh iki digawa bali kabeh. Niki asprone niki. Kula niku pun boten ngrokok Depati. Apa-apa kok digawa rene? Ayo digawa bali maneh. Lah niki wujud katresnan lan setya bektine Kurawa lho Kakang. Ora, Rak. Biyen jaman aku kaliren wedon endi ayo. Bareng saiki aku arep ngadani pendadaran kok terus do nggawa gula teh? Arep nyogok aku ta kowe Depati. Lah kene iki tukang sogok arep disogok. Wah. Tur malih ngaten nggih Dik Harya. Pendadaran putra paguron saka lima niki sejatine mung kanggo ndadar. Kanggo ngukur spirata
bobot njaba jerone si murid nggone padha ngudi kaprawiran. Dadi Pendeta Durna kudu nindakake adeking guru sejati. Kudu tumindak sing sak mestine, yen iya ya ya, yen ora ya ora. Nek pancen pinter lan becik, ya tak luluske. Ora perlu gawa gula teh Dik Pate. Nek pinter tak luluske. Nek elek tenan ya kudu ditandani kabeh. Baleni saka kelas 1 meneh. Wah, lah kejem niku Kakang Durna kejem. Ah, mboten Dik Pate. Nek elek ya kudu ditandani kabeh. Ben supaya Damogen lan Taberi nggone padha sinau. Pandita Kinaryawan Sitingga Kumbang Pasewakan Tina Sritinganing pasewakan Pasewakan Tina Surang soroti tanpa takon sumunar anawung Kono Pandita
saya wangsit pindha kombang angajaping dawang suso angin ngendi nggone lawan kaling kangkung bekasan langit jalatri Kandang blek godhog manyor-manyor prit gantil butute kisah lole anak-anakku Punta Sena Permadi Angger Kurupati lan Dursasana lan kabeh wae ora tak bedak-bedake antarane Kurawa lan Pandhawa pancen sira kabeh tak timbali supaya sowan ana ngersanipun Bapa mapan iki ana rembug wigati sing kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. Inggih lajeng cumadung dawuh Rama Penemban. Nggih. Kados pundi Bapa Pendhita? Ngene ya, Nger. Lan kabeh wae, iki pendadaran siswa Seka 5 wis tumapak wancine. Sedhela meneh bakal tak ayati. Mula kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu, nanging tetandingan iki mengko ana pernatane. Yaiku sepisan pendadaran iki dudu papan memungsuhan sejati nanging iki mung mligi kanggo ndadar sepira ta nduduane nggone padha beguru. Kaping loro sing melu iki mengko ya mung murid Seka 5 liyane murid paguron Seka 5 ora oleh melu. Kaping telu diwenangke padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gaman. Papat, kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Adu karosan mung kudu ijen padha ijen, ora kena kroyokan. Nem, kabeh kudu jujur, ora kena goroh. Ora kena goroh. Kudu jujur. Pitu, nggone tetandingan yen siji wis rumangsa kalah, ora kena diterusake. 8, gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. Dene sing pungkasan sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ora kena minum-minuman keras. Wah. Monggo wis tak cepaki. Oprosan. Jebul ora oleh. Wah, pahit-pahit. Yen sekirane wis padha cetha ngene padha nampa dawuhku, iki mengko tumuli enggal padha tindakna, ya Ker? Mambak sang para marta tu pandhita kang wus limpat parama widyang sanyata mangguliring kasarjanan
Inggih, sampun kados trewaca dawuh timbalanipun Bapa Guru. Yen mekaten kula nyuwun pamit Bapa Premban. Wah. Yo Durna bapakku ngestokke dawuh. Aku njaluk pamit, njaluk pangestu Durna bapakku. Nadyan pun Permadi ugi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Bapa Penemban. Kula inggih nyuwun pamit. Nyuwun pamit Bapa. Anak-anakku kabeh wae. Ingkang padha surtiting ati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya, Nger. Anak-anakku Kurawa lan Pandhawa. Nalika semono Risang Kartomarma wusangasta jemparing anginceng pepethan manuk ingkang den tangsangake ana ing wit kendayaan. Pauta Dupiwus rumaos titi pamawase lumepas kaya kilat parandene panahe bablas tanpa nyenggol pepethan manuk. Gak kepiye ta iki nek iki. Wis ginah lulus. Ki wis ora bejaji.
Wayahe do sinau malah do micek. Lah. Ya kaya ngene iki entuk-entukane. Ger Kurupati. Monggo Ger, gentos panjenengan sing manah Ger. Jwangkah Raden Kurupati mentang langkap sinandangan Warastra. Gya nglepasaken jemparing bantering panah kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Nadyan tumama ing pepetan manuk warandining mangke, pepetan manuk datane badatan kuntal. Semu kuciwa ing manah Sang Raden Kurupati. Kurupati, nadyan kena nanging ora kena jatine lesan. Kena ning kok ora obah, ora kepiye? Nek kena ning obah wae meso. Oh, lah iki kena ora obah, Ger. Nuwun sewu, Ger, Ger Kurupati. Panjenengan mboten lulus, Ger.
Perwati. Ojo itu. Ayo, musuhmu aku le. Out. Yo. As. Wah. Wah. Aduh. Waduh. Mati aku. Wah. Wah. Yore, macam ni. Wah. Oh. Oh. Ah. Aduh. Wah. Wah.
mati ini. Wah. Yo. Oh, wah. Yo, pacuri. Ah, oh boy. Wah. Yo. Mati. Mati oleh. Loh. Wah, mati. Wah. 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 Ah. Wah. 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 Ah. Ah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok antang-antang tekan gara-gara Ya alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin iki sandang tekan goro-goro. ora ana sing kliwatan to, Truk? Ketoke kok ora ono. Ya wis nek ngono kan alhamdulillah. Ayo Kang Gareng. Bagong kuwi kon ngomong ngapa? Gong mbok udute iki ditetek to, Gong. Iki TA ora oleh udut, Gong. Lah iki wis gawane, Truk. Saya arep ngopo? Ayo biasane iki acarane opo? Omong ki bar tok omong kene iki TA kok. Oh iya iki TA. Dudu kepyakan. Ah dudu. Kepyaane sementara berhenti dulu. Soale bulan poso, bulan puasa akeh sing poso. Kaya aku ki lho sregep poso. Saben dina poso. Oh, ora sok ngono kuwi lho, Truk. Ngapusi lho ngono kuwi. Tenan aku ki apa jenenge nek esuk-esuk jam 2 ngono ki mubeng desa nggo gawe. Sahur-sahur ngono kae nganggo drum. Nganggo drum, nganggo wah macem-macem pokoke mubeng desa. Lah ning poso ora? Ora. Ya penting lah aku wis nggo gawe. Lah ya ngono kuwi ora apa-apa. Iki barang aku mau omong apa ya ning isor mau wis kelingan ning kene lali aku. Oh kaisik mau awan wis datang terlebih dahulu. Apa jenenge kae? Nek ngono kuwi buket. Buket apa? Buket. Nah, iki ndelok aku takan. Anu Mas Reza nyuwun tulung Mas Reza nggih. Yo dalane tuwa. Alah ya ampun. Kire-kire. Wah, apa iki? Nah. Oh, saya ndak wayangnya ketutupan. Iki ngomong saka kanca-kanca WL. Alambel. Sing demung dijaluki udut ciwe prengat-prengut. Ah, ini selamat dan sukses untuk TA-nya Pinky Boy. Lho. Kok Pinky Boy? From Lintang Pawukir Fans. Oke, matur sembah nuwun. Isine wah pokoknya jajan-jajan enak-enak iki. Enak-enak banget iki. Ana susu. Wes, iki gek. Kok mundur? Lah iki ana biru-birune mundur. Sik. Ora iso ora sedeng. Sikine wae ora apa-apa. Nggih, terus pokoke iki barang matur nuwun wis paring support sing wingi ya ana arep apa ya kae menjelang puasa apa wis puasa ya kae. Pokoke dinehi baket duit. Wah. Baket ta. Oh, buket. Piye to? Sing bener sing endi? Endi to wo iki apa? Ati delikke. Wis ning matur nuwun kagem niki wau Lintang Pawukir Fans. Matur nuwun sanget sik wingi ya wis jenenge ya padha kuwi. Terus lajeng niki sik kita walike sik. Nah niki TA Pak Lek kawan. Oh ya Pak kawan ngono wae. Lah biasa so tak guru terus wah pokoknya kathah banget banyak aku kira diurut-urutane sih. Lingga Pak kepala sekolah Pak Agus Suranto terus Bu Nunik niku mengke ingkang minggah panggung wis pokoke ora ketang saklimah rong klimah pokoke minggah panggung mengke Bu Nunik kalih
Pakne. Kali Pak Tri, mengke. Pusane iki mau ampun mengke-mengke. Ora mengke nek selak bengi. Selak gugah sahur aku. Monggo bunune Pak Tri katuran minggah panggung, monggo co disepoti co. Sugeng dalu Pak Tri. Nggih, sugeng dalu Mas Kadi. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.